Kita linuk deng kidung kadung kadereng hamomong merangun manah rahayu haywana kang tan agong gumolong manadu kara Astungkara jagat manik raja dewaku Kanjeng Hyang Begawan Bisma ing Talkanda saarawa patuko ingkang wayah ngaturaken pasegan pambagya panakrami Kanjeng Hyang. Hong mangarcana sekaring bawana langgeng. Ya nggih putuku Duryudana. Antuk pamujimu raharjane skala pratanipun Eyang ing Talkanda. Puja pamujinipun Eyang Tampanana Duryudana. Sanget anggen kula mundhi pareng pangestu paduka Kanjeng Hyang. Bapa Penemban Durna sarawa paduka kula ngaturaken pasegan pambagya panakrami. Wis taga menuk gantil buntut bisa gondhok beli kuduk manyar-manyar lole kula non inggih winggih. Wilujeng sawanipun pun bapa ing saka lima raharjane skala lampah kula. Taklim kula mugi konjuk, taklim kula mugi katur kembang menur, kembang melati mugi pinaring ana panjang umur, murah rezeki lah kula non. Sampun kula tampi bapa Penemban Durna sartane pakenira paman Patih harus senggone tebih kula awi caket sangsaya kula raketaken. Kawula nuwun inggih anak Prabu Duryudana. Sawanipun pun bapa ing kematian winantu ing Sukabasuki nadyan to wonten ing Jawi gadhahe raos wasumelang. Pindhanipun Kambangan Salomba pinanjer ing madyaning alun-alun nanging sak samenipun caket ngabiyantara ingkang wonten namung tata titi miwah tentrem. Taklim kula mugi katampi ya nggih anak Prabu Duryudana. Kawula nuwunana inggih. Sampun kula tampi pengendikanipun paman Patih Haryo Sengguni ing kepatihan. Lenggah ingkang kanthi sekeca paman Patih. Prastawa timbalan dawuh paduka amung tansah sendika ngestaken dawuh anak Prabu Duryudana. Wangsul dhateng Kanjeng Hyang Begawan Bisma. Ya nggih putuku Duryudana kepiye? Ingkang dadosaken gembolaning manah kula Hyang. Petangan kula kantun tigang dinten malih kadang kula para Pandhawa pundhat nggenipun nglampahi. Dangunipun 12 warsa wonten satengahing wana lan setunggal warsa sesingidan wonten negari Eyang. Iya. Kula nyuwun pratikelipun paduka Kanjeng Hyang Begawan Bisma. Iya, yen ngono pun Eyang bakal ngaturke. Yen landesane kok kowe tresna, yen landesane Duryudana kowe tresna karo dulurmu, karo kadangmu para Pandhawa, kowe ndedonga nadan gone sesingidan ana salah suwijining negara kurang 3 dina. Muga-muga bisa pundhat, bisa rampung nggone nglakoni dadi wong buangan lan sesingidan setahun suwene. Inggih. Nanging yen upama kowe ora tresna karo kadangmu para Pandhawa, nggonmu ndedonga, nggone nyuwun marang panguwasaning Bathara, muga-muga kewiyak wada wadine adi-adimu para Pandhawa.
Mula ya ngger Duryudana. Upama iki mengko bisa paripurna, bisa pundhat kadangmu para Pandhawa nggone nglakoni setahun sesingidan ana salah sawijining negara. Tak suwun kanthi banget. Negara Ngastina Ngendraprastha sak jajane pasrahna aturna kelawan kadangmu para Pandhawa. Merga kowe mung tembung nyilih. Wong nyilih ki kudu mbalekake. Wong utang kuwi kudu nyarutang. Dasare apa? Iki kagungane kadangmu para Pandhawa. Kowe kuwi mung marneni utawa mung makili. Sak temen ingkang duweni panguwasa tunggal ki mung Pandhawa. Duryudana. Inggih. Namung nderek kemawon. Bapak Penemban Durna kados pundi? Oh lho nggih nggih. Sawantawispun Bapak kula badhe munjuk atur. Aturipun pun Bapak menika mboten bene kalian ingkang eyang ing Talkanda. Awit Pandhawa Kura menika sedaya murid kula nggih. Kula gurunipun Pandhawa, inggih gurunipun Kurawa. Pundi wonten guru kok nguningane muridipun? Gesangipun Papari maning Wulandara kasangsaya kok remen. Mboten wonten, mesti prihatos, mesti prihatin. Mila yen upami sampun pundhat, tumuli dipun aturaken negari Ngastina Ngendraprastha sak jajanipun supados Pandhawa menika wangsul dhateng Amarta nggih. Kadangipun Kakang Yayi Susarma saka Nalendra Trikarta. Lonjong botol praptani Yayi Susarma munggah ana pananggilan Maragage maju lan matur Yayi Susarma. Raja Manik senjatane ngalem kang pinuding jagat. Langkung rumiyin Kaka Prabu Duryudana kula marak sowan nyaosaken pangabekti kula katampiya Kaka Prabu Duryudana. Wis ingsun tampa astutiku Maragage tampanana. Sanget nggih kula mundi paring pangestu paduka. Keparing kula munjuk atur Maragage matura. Ingkang sepisan kejawi kula kepengin tetinju tata titi tentreming negari Ngastina sakukuban dungkap duwe ingkang wigatos. Kula kepengin sambet memitran kalian Kaka Prabu Duryudana negari Trigarta kalian negari Ngastina. Ngastina inggih negari Trigarta. Kanthi cara ing sakmangke pernatan kekalipun negari antawisipun Trigarta kalian negari Ngastina menika dipun samekaken. Upami Kaka Prabu badhe ngersakaken pajik menika dipun tindakaken, kula cocok, kula sarujuk. Awit menapa gesangipun Nayaka mulyanipun nayakaning praja menika yen mboten saking arta pajeng mboten badhe kelampah. Mila pemanggih kula arta pajeng menika dipun indakaken sak inggil-inggilipun. Pamripun kagem menapa kagem mulyanipun para nayakaning praja. Iya, yen ngono ingsun sarujuk dipun tampi tak tampa. Matur nuwun. Dungkap duwe ingkang wigatos kula kepengin sanget sekuton kalian negari Ngastina. Sakwelu males wirang kula ngudi tuwuh. Jalan rikala semanten kula nglamar sekaring kedaton ing negari Wirata. Atmajanipun Prabu Matswamati ingkang wangi Dewi Utari. Nggih kula nglamar dipun tampik nanging srana ingkang aris sateman dadosaken pasulayan. Duh, Kaka Prabu boten nginten babar pisan. Paduka menika kakaloking Ratu Berbanda Berbandu.
kawibawanipun jagat tanpa timbang kuciwanipun maksih wonten ingkang ngendhih kawibawan paduka mboten jangkep kalih namung kejawi negari Wirata pramila menawi Koko Prabu Duryudana saged njurung tungkul sinuwun Prabu Majapati kinten kula mboten wonten ingkang nyameni kaluhuran kawibawan kados dene kawibawanipun Koko Prabu Duryudana ingkang kuncara ingkang nguwung namung kejawi negari Ngastina nanging menawi sinuwun Prabu Majapati maksih meger lenggah damar keprabon ing negari Wirata tangelamun ing sakmangke paduka saged kuncara njayeng bawana awit kendhih dhateng kawibawanipun sinuwun Prabu Majapati mila Koko Prabu menawi sarujuk kalian pemanggih kula negari Trigarta sesarengan kalian negari Ngastina gempur negari Wirata nelakaken kawibawanipun Prabu Majapati supados teluk wonten sandhap pepadanipun Koko Prabu Duryudana. Dipun tampi menapa mboten? Sarujuk menapa mboten? Yen ngono tak topa. Aduh matur nuwun Koko Prabu matur nuwun. Yeay. Eyang Begawan Bisma, Bapa Penemban Durna, Paman Harasingkuni. Kula wonten dawuh nggih, putuku Duryudana piye? Kula wonten dawuh nggih. Dinten menika kula aturi tata-tata gecak perang. Gempur negari Wirata. Njongking kawibawanipun Eyang Baginda Majapati. Aduh putuku nggih, putuku Duryudana lah kok kaya ngono. Lah kok kaya ngono pakartimu? Apa ke ora uninga? Negara Wirata Majapati kuwi eyangmu, kae pepundhenmu, kalebu kae leluhurmu. Ya leluhure para Pandhawa lah kok karep gecak perang arep nelukke kawibawaning Ratu Wirata. Njur tata kramamu ana ngendi unggah-ungguhmu ana ngendi Duryudana? Ingkang dados ratu menika kula. Yen Eyang Bisma kok mboten kersa nyalirani saged kula wastani negari Ngastina kados dene Mori Ketelusupan Eri Bogor Ketelusupan Ruyung. Lairipun Kanjeng Hyang sareng kalian Duryudana nanging batinipun awrat kalian kadang kula para Pandhawa. Yayi Durna kula wonten dawuh penembahan kaya ngene nggonku nampa lakon. Yo nek ora tak tindakke dinarani aku mapan ana negara Ngastina kaya dene Mori Ketelusuban Eri Bogor Ketelusuban Ruyung dianggep telik sandi mata pitayaning putuku Pandhawa. Lah iki lakon apa kok wong tuwa malah dicubriyani kaya ngene? Sampun penembahan kantun nindakaken kemawon. Diwati Singkuni kula wonten dawuh ben perlu krondan wekdal dicuni pun tata-tata turangga Dwi Pangga kreta Joli Jempana tanduk remun dipun siapaken dicuni. Inggih. Sampeyan ajeng nitih menapa? Nitih Dwi Pangga napa nitih kreta? Kula tak numpak jaran mawon. Lah nggih cocok. Mangke kula sing golek ki jaran wedok. Wis ampun saru, ampun saru. Kula tak golek tumpakan dhewe mawon Di, ora perlu digolekke tumpakan wong liya. Merga sampean ora iso ngukur tumpakane Penemban Durna kaya napa. Kula niku seneng tumpakan sing Maheswara. Jaran niku ora ana kok pawaken Maheswara. Pun saunene kula ora perlu sampean canduk lawung. Eyang Bisma kados pundi? Ya. Aku mung trima dapur nglegani wae. Tut wuri ana mburi. Nanging pun Eyang ora mengestoni. Ya mung nglegani apa sing dadi dawuh ngendikane putuku Duryudana. Yayi Susarma wonten dawuh. Tata-tata siaga ngayuda kerik lampit brungkat impul gajah gelar singa barung.
budal ana negara Wirata ngraboh saprang teluke kawibawani Kanjeng Hyang Masopati. Monggo kula dherekaken. Monggo peneman monggo. Kendul dijuni remen kula ngeten niki Kakang Durna Kurawa niki pun jam kalih ning ketinggal semangat Trengginas pun prajurit niku janji wetenge wareg niku kula ngandel di percaya kula percaya nggih ning nek sewengi kok ming sepisan niku bubar esuk akeh sing do grundel pasang status warna-warna mongko ora ngerti rembuge ming pasang status mundha-mana perkara panganan mboten prayogi pancen kurang becik ning saru nek dirembug nggih ning nggih ngeten tumanjane wong nyambut gawe niku anggere wetenge wareg nek wetenge wareg niku mboten ngantuk alambel gedhes wong niku nek kuwaregen malah dadi ngantuk isane men methothon melek niku kudune wetenge do ngelih pun sampean buktekke mawon nek wong do wetenge ngelih mesti ming do tilang-tilung enten. Wetenge ngelih rokoke pun telas. Aji ngumum tanggane mongko tanggane mboten ngrokok. Cilaka niki cilaka. Iya Kakang Durna. Budal Wirata dijuni.